lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan tumunten sakmangke sampun boten saged glawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petra mati. Inggih, wela dalah kaya ngono. Nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngapa langkung? Wonten mayit kok dehem.